iki sampean maca digawe cek sampean duwe was-was cek iso ngendhalekno ngoten. Nah, duwe ati gak tenang. Terus awake dhewe atine nek wis gak tenang berarti awake dhewe atine dirusak kali jin. Selama iki sampean gak paham lakune jin ngoten. Dan iki mang sama ngomongno Mbak Rizket kawitan aku ya wis atiku ya gak tau nyaman. Enek apa-apa was-was samar, enek aku gak iso bayar. Terus aku atiku enek apa-apa gak tenang. Iki kok piye yo nek aku peduk dulurku, aku nek kono gak diterima anu lah iki mang wis mulai rasa nyaman gak nyaman, was-was, awake dhewe gak tenang. Gerusa-gerusu niki dudono ati sampean wis dirusak kali jin. Secara gak langsung sampean gak sadar iki mang asline jin iki wis ngatur sampean tutno. Iki jenenge dosa. Nah niki wae. Lah makanya cek gak dosa sampean dikongkon ngegah nandur kebencian berbuat baik. Setiap nopo sing dihadiraken Gusti Allah kuwabeh awake dhewe dikongkon husnudzon. Jadi kuwi. Lah nek sampean wis iso husnudzon napa sing dihadiran Gusti Allah berarti jenengan pun nglampahaken Qur'ane Gusti Allah. Selama niki jenengan intine Quran ket mulai juz tunggal sampai akhir niku intine sedaya kan pun kula bahas to. Niki intine kabeh kan dikongkon bertakwa. Nah bertakwa intine kabeh awake dhewe iki berarti dikongkon nandur kebajikan. Nah nandur kebajikan sampai nek wis iso nglakokno Quran 30 juz niku sampean lampahi. Iku wis sampean maca to ket mulai alif lam mim alif lam mim. Ya terus engko sampai anas. Niki nek sampean pelajari kuwabeh niki jenengan nek wis iso paham kuwabeh iki berarti sampean wis iso memaafkan sinten sing nglarani jenengan. Berarti nek sampean selama iki gong iso nyepuro wong berarti sampean durung iso nglakokno Qur'ane Gusti Allah. Tenawon. Terus sampean selama iki dikei perjalanan mbek Gusti Allah, dikei cerita mbek Gusti Allah ndek donya, mbuh rumah tangga, mbuh perjalanan apa mawon, mbuh dulur, mbuh kalih tangga niki wau jenengan pun saged nrimo napa mboten perbuatan sing elek niki wau. Nek sampean dereng saged nrimo perbuatane napa sinten mawon sing elek nglakoni elek teng jenengan kan Gusti Allah sing hadirno. Nek sampean dereng saged trima berarti jenengan dereng saged nglakoni Qur'ane Gusti Allah. Pun ngoten mawon. Lah terus dalam perjalanan jenengan dikei perjalanan napa mawon jenengan pun saged nglampahi sabar napa mboten? Sabar ngetutno critane pangeran. Kebanyakan boten serantan. Kok gandang-gandang yo. Lah aku dikeki loro ngene cak aku kan kuwi tak ndonga cek ndang waras ngoten Mbak Lesli ngono. Lah kok critane durung mari kok njaluk saiki. Lah terus piye mosok kula meneng ae? Apa kula gak bisa ndonga? Kula nggih ditantang enten sing ngono. Ya tetep donga jenenge berusaha. Nah sampean menenge ngomong ngene lho Pak, sampean loro ngomen wis gak usah dokter wis pasrahno pangeran ae. Ya kleru lah sampean iki ndek donya iki nek diciptakno dokter iki sampean dikongkon berobat ya. Terus apa gunane apotek nek dokter iku? Wong nek sekolah yo larang.
Nah iki mangko saling dadi jaba iki ya ditambahno, jero ya ditambani. Lahir batine loro kabeh iki njaluk diwarasno. Jaba dikeki iku mang Pak, wong ngelu kei apa Pak? Paramek. Lah jerone ngelu niki didelok, ditutno rasane, rasa ngelu iki apa ya? Jaba dikeki paramek, jerone dirasakno rasa ngelu iki. Nah, ngelu iki dirasakno. Iki apa ya kok juga ngelu sirah iki malah apa? Apa Pak? Oh, kurang abang-abang itu Abu RT malian. Lah saya marai jenengan dereng bayaran. Nah niki wau. Gerek delok-delok Pak abang-abange niki napa semongko napa kantes. Nah iki mang. Makanya kurang abang-abang jadi Pak Cita bener nggih Bu RT nggih. Malah Bu RT sampe nggih sak gubeng Pak sampean wis gak dicelat wis. Ayo yang nanti jalan-jalan. Rono wis tari sampean. Meneh apa enak yang doain lem tapi nek gak bayaran meneh ku anu ae awake dhewe jangan terong ae mboten ngono jangan terong ae lame kerupuk ngirit engko malah entek akeh sampean gak ngerti meneh kuwi bayar bank bayar wifi bayar listrik iki yang sampean gak bagi iku lho bayaran sampean iku lho piro iku jek kurang ngene jek nutut-nututno berarti sing kudu ngalah sing mangan iki sing kudu diplikit. Dadi jangan terong sekali Pak Afandi. Nggih. Irit ya Pak, Pak Cito bendina mangan melok wong. Bu RT bendina mangan dhewe, Pak enak gor 10.000 cukup. Lho lah ya iku semarai Pak Cito, jenenge sing lanang kon mangan mbek wong. Lah kok sing di omah malah enak-enak ya Pak Cito piye? Ngomong sing kesel niki awake napa lambene Pak? Engko lho Pak, sepur tayu alasane digawe nyenengno putune. Sing pengin bae apa ya gak sanggup maneh Pak numpak iki bayar iki andok bakso lah iki kowe iki sing marai padahal dipikir lu alah wong ya dhewe piro lagi kok nek lanang bayaran dengan ya cukup iku ngene lah sampe nek gak cukup ya sampean sing kudu ngerem blajarine bulis kok nyenengno awake dhewe lho aku mesti aku sing kena pokok yang di alasan lebih wong-wong dhewe api elek tetep kula sing katut gitu akeh elek ini Bang api nek api alhamdulillah nek api kok gak ada sing gawa aku ya aku ngatakan iki hasilnya aku kan ditulis kok ini mesti elek mesti elek aku mesti katut ae jadi tulis kan nyeneng awake dhewe yang jadi ini Pak Cito kali mau ceprok tulis akhirnya tadi kadang aku nanti di bang wes aku ya aku nanti dijeret-teret terus ini soalnya sing ngomong kudu sabar sing dimong sing gak sabar gitu dan jenenge Quran baleni kurang sitok Quran iki jenengan nek dikei cerita Gusti Allah sing gak enak-enak iki sing enak ini sampean pun belajar iso ikhlas napa dereng Pak. Dan sampean dereng saged belajar ikhlas berarti jenengan dereng menjadi orang yang bertakwa, dereng saged nglakokno Gusti Allah. Nglakokno Quran Gusti Allah niki lho. Sampeyan dereng saged jenenge dadi Quran kalam qadim. Jopo itu sampeyan waca bendina. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kabeh diwaca setiap juz sampai nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun
nyuwun iki wis sampean nguwateni kabeh. Prakteke tibakno diuji gak trimo. Gak iso sabar, gak iso ikhlas. Berarti sampean berarti niku napa? Maca Quran tok. Ya sampean maca niku mau. Tibakno prakteke Qurane durung iso nglakoni. Berarti sampean maca tok, Pak. Makane nek nek Quran jaba lahir nek Quran batin jenenge Quran kitab suci kali Quran kalam qadim. Nah sampean berarti kalam qadim iki Pak sing durung iso nglakoni. Mboten napa-napa, kan iki belajar kok akhirnya sampean saged nglampahi. Nah, pun mari niki wau. Pun mari laku niki mari. Lah sampean nek pun nglampahi kabeh, sampean wis iso maafno setiap wong sing gak seneng mbek sampean yo dadi wong sing iso nrimo nek perjalanan sing gak enak-enak, cerita sing gak enak-enak, sampean yo iso sabar, iso ikhlas, berarti sampean pun saged tiyang sing mendekatkan diri kepada Allah. Berarti sampean wis cedhek tenan mbek Gusti Allah dadi nunggal. Nah niki wau. Lah nek sampean wis iso ngono kabeh, berarti sampean wis menghormati jenenge bulan Muharram. Jadi bulan yang dimuliakan. Sampean wis mulyakno bulan iki, sampean wis iso ngegungno bulan Muharram, berarti sampean wis iso nyantuni yatime jenengan jaba jero, ngagungno jaba jero, nahan diri jaba jero, sampean iso kabeh ati wis iso resik, sampean ya wis gak nglakoni dosa, berarti sampean wis iso nyuntuk akhlake Kanjeng Nabi. Berarti sampean pun angsal syafaate Kanjeng Nabi, Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki benjing kula bahasnya apa bulan Muharram kok wong-wong dikongkon memuliakan bulan iki. Enten cerita napa? Nah, niki benjing mawon kula bahas. Benjing tasik Muharram napa derek, Pak? Tasik pentelas napa tasik? Sok niku lho, Pak, sok malam Minggu. Tasik. Nah, niki kula bahas nyapa kok dikon poso kok kon nahan diri kok bulan yang dimuliakan kok nek kono dikon ngagungna bulan iki ki ana apa? Lah niki ngen kula critakaken. Ngoten to, jenengan pengen dipahamaken apa mboten, Pak? Nggih, alhamdulillah. Kula nggih sak saged-sagede nggih ngoten niki. Enten klantune nggih disepunten kadang bekne nek napa awake dhewe ki contoh gak enek niat napa-napa niate niki gur cek cara ilmu niki cepet paham ngoten lho, intine niku ngoten tok. Lah nek mboten dicontohno napa nggih semprep jenengan. Lurus saya ngoten lho, bulan yang dimuliakan nggih, bukan dimuliakan niki terus piye to maksude. Terus jarine dosa. Lah dosa iki nek gak dicontohno apa ya ngerti, nggih gak ero, makane kudu dicontohno. Dikane contohno sing tak contohno sapa gane jenenge. Wong kabeh jenenge Allah wujud. Lah niki wae. Pun ngoten mawon, alhamdulillahirabbil alamin. Ilmu ingkang sampun kula sampaikan dhateng panjenengan mugi ya dadosaken jenengan nambah pemahaman, nambah barokah, nambah syafaat, nambah ridho restune Gusti Allah. Akhiripun jenengan mantuk beto ilmu ingkang barokah manfaat maslahat fid wa dunya wal akhirah. Langsung jenengan saged ngamalaken praktek tenggriya boten pangkling, setiap kehadirane Gusti Allah jenengan boten pangkling. Amin. Alhamdulillah.